Bismillahirrahmanirrahim. Al-hikayatu rabi utawi hikayah kang kaping papat pitarkil haya iku tetep ing dalam ninggal malu ila talabil ilmi nuju maring talab ilmu. Qala Ibnu Atthar qala ngadau Asy-Syaikh Imam Nawawi nya Asy-Syaikh sapa Imam Nawawi pala maka samang-samang saono umri apa umur ingsun tis'ata asyarata iku 19 sanatan apane araras taun kodima maka Mekah bi ngagawa ingsun walidi sapa bapa ingsun ila Dimasko maring Damaskus sanata tisin ing dalam tahun 49 lan 40 pasakantu maka menggon ingsun al madrasah ta ing madrasah ar-rawahiyah kang bangsa rawahiyah wa bakaitu lan tetep ingsun sintaini ing 2 tahun lam ado ora nono ngadokon ingsun janbi ing lambung ingsun ilar ardi maring tanah wakana lan ono ingsun hale ora ngadokon ingsun janbi ing lambung ingsun ardi maring tanah wakana lan ono kuti opo papanganan kang mikuati ingsun ika ing dalam madrasah jiroyatal madrasati iku jiroyah madrasah roti kasare madrasah lagoiru orang nono salian jiroyah kala ngadau ya Imam Nawawi wa baqaitu lan tetep ingsun aksar hale leuwih akeh min syarani saking 2 bulan aw aqala atawa leuwih setitik lama qara'tu samang-samang maca ingsun pitanbih ing dalam kitab tanbih maca-maca yajibu gusu min ilajil hasapati fil parji wajib opo adus min ilajil hasapati saking manjingkan hasapa fil parji ing dalam parji takidu nekatkeun ingsun ana hada ing atase ikilah ikilapad min ilajil hasapah korkoratu iku suara korkoratul jawfi iku suara perut pakuntu maka ana ingsun astahimu astagsilu nya adus langsung mun astagsilu mengesoaken ingsun tawa astagsilu adus ing astagsilu iku adus ingsun bil mai kalawan banyu al baridi kan adem kulama korkoro semangsa ayeuna nanti kerebekan wah kok batni opo perut ingsun nahan lapar kekerebekan adus Qala nadawi Imam Nawawi waja'atu lan tumandang ingsun usarihu iku mertelakaken ingsun wa usahiku lan aina nyohehaken ingsun ala saine ngatasi guru kita Al-Kamil Ishaq Al-Maghribi tegese Al-Kamil Ishaq Al-Maghribi walazamtuhu lan ora nono tepi ingsun hu ing Syaihina Al-Kamil pajaba maka gaok ya Syaihina bi kalawan ingsun lamara samang-samang saningali ya Syaihina min mula majamati saking netepe ingsun listigoli maring katungkul wadami ihtilati lan orang nono kacampuran ingsun binasi kalawan manusia wahabani lan demen ya Syaihina ing ingsun mahabatan kalawan demen sadidatan kang banget wajalani lan ngajadikeun ya Syaihina ing ingsun muidad darsi ing wong kang ngabalikaken dersan bihalakohi ing dalam halakohe ya Syaihina mulang liaksaril jamaah karena akehe jamaah intahaus kata kalamudihni opo kalam sarah dihni wadohir utawi kang lewi dohir ma anal haya iku satuhune era yamnahu iku nyegah ing Imam Nawawi as-soalu iku tatanyaan dalika saking ikilah iki min ilajil hasapa gitu kusabab era tatanya jadi tekau karasa lapar beuteung bayi disada kruk adus nah sababna era tadina intahaus tutuk al-manhal al-azbu ar-rawi opo kitab manhal al-azbu ar-rawi pitarjamati kutbil awliya in-nawawi wa kadalan halakaya mengkono ayana haya atau madkur bil manhaji sawa ing dalam kitab manhaji sawa ukia dan hikayahkeun anal Imam Al-Ghazali sapa satune Imam Ghazali sore iku dade Imam Ghazali imaman iku jadi imam di masjid ing dalam masjid Imam Ghazali walau ini tetep kada Imam Ghazali aku nutawi dulur lanang
ismuhu kang utawi ngarane ahun Ahmad iku ngaran Ahmad lam yaktadi kang ora nono anut ngamakmum Ahmad bihi kalawan Imam Ghazali faqala maka ngucap al Ghazali sapa Imam Ghazali li umihi kadue ibune Imam Ghazali ngucap ya umi muri aki aduh ubi ibu ingsun muri marentah sira wedon ahi ing dulur lanang ingsun Ahmad tegese Ahmad biktidai kalawan jadi makmum fi sholati ing dalam salat li alla yatahimani drapan lenta orang nyangka salah ing ingsun ana susapa manusia ala suil pilih ing atase ala pagawean ingsun pamaratuh maka marentah ieu umi ing Imam Ahmad bidzalika kalawan iki iktidak Paktada maka ngamakmum ya Imam Ahmad bihi kalawan Imam Ghazali para maka ningali ya Imam Ahmad an-napi batni imam satuhune iku tetep ing dalam perut Imam Ghazali daman opo ono getih paparoko makanya paparoko ya Imam Ahmad ing Imam Ghazali suma parogo lama parogo maka samang-samang saberes Imam Ghazali minas salat saala maka tatakon ya Imam Syafi'i Imam Ghazali ing ayeuna maka tatakon ing ayeuna Imam Ahmad al imam sapa Imam Ghazali an sababi muparokoh saking sabab muparokoh Imam Ahmad fi sholating dalam salat faqala maka ngucap lahu kadue Imam Ghazali ahu sapa dulu lanang Imam Ghazali ngucap ini raaitu batnaka satu ingsun iku ningali ingsun batnaka ing perut sira mamluan bidami halekang dan kebeki kalawan getih Waqad kana lan teman-teman ono al-imam sapa Imam Ghazali halata salat ing dalam tingkah salat ya tadakaru iku lagi ngeling-ngeling ya Imam Ghazali masalah tal mutakhayyirati ing masalah getih masalah wong wedon kang kebingungan ing atase ing masalah wong wedon kang kebingungan haede Maqala maka ngucap lahu kadue Imam Ahmad al-imam sapa Imam Ghazali min aina akhata di mana anjeun nyokotkan eta ilmu saking endi akhata ngalap secara ilmu faqala maka ngucap ya Imam Ahmad akhatu ngalap ingsun hu ing ilmu min syaihi al utqa saking guru al utqa kang tukang sol sepatu bidomil ain wa fathita wa huwa utawi ieu utqa alladhi yukitu iku wong kang ngajahit ieu si alladhi ani al ing pira-pira sendal al qadimata kang wis lawas wa yuslihu alan ngabagusaken ieu si alladhi ing nial ngaguruna kadinya nya guru supi pada haba maka lungal imam sapa imam ila Syekhil Qarazi maring syekh kang tukang sol Pakola maka ngucap ya Imam Ghazali lahu kadue Syekh Kharazi ya Sayyidi du Gusti ingsun uridu ngarepkeun ingsun anakku da ing ngarep tentang ngalap ingsun al ilma ing ilmu mingka saking sira Pakola maka ngucap ya si Syekh la Allah kamana sira latutiku iku arana kuat sira ito ata amri ing manut parentah ingsun Pakola maka ngucap ya Imam Ghazali insyaallah utiku kuat ingsun zalika ing ikilah iki ito ata amri Pakola maka ngucap ya Syekh Razi uknus nyapu sira hadil ardo ing ikilah iki tanah pamarona maka samang-samang sangarapkeun al Imam sapa Imam Ghazali ayak nusa ing ngarep yen tanyapuan Imam Ghazali ha ing arod bil min kasih kalawan sapu amarahu maka marentah ieu Syekh ing Imam Ghazali bikan siha kalawan nyapuan arad bil yadi kalawan tangan kuleungeun lah cenah kula sapu maka nasaha maka nyapu ya Imam Ghazali ha ing arad biadi kalawan leungeun Imam Ghazali sumara Imam Ghazali adiratan ing tai kasiratan kang ake jidan kalawan naman-naman fil ardi ing dalam tanah faqala maka ngucap jalika sapa ikilah iki syuk nus nyapu sira hadihil adirata ing ikilah iki tai halamar da maka sama-sama ngarep kana ilmu sapa imam ayat saing ayat ternyata nyapu ya Imam Ghazali siabahu nyabutnya ayat saing ngarep yen ta nyopot ya Imam Ghazali siabahu ing data Imam Ghazali kala maka ngucap lahu kada Imam Ghazali Syekh sapa Syekh Kharazi uknus nyapu siraha ing hadihil adirah ma'ama sumbertane barang anta kang utawi sira alai keteping atas sima minalibas
bayana saking panganggo. Palamar damang kasamangsa ngarepkeun Imam Ghazali aknu sae ngarep yen tanyapu Imam Ghazali ka ing hadiroh biridol qalbi kalawan ridone hate. Nah maka nyagahu ing Imam Ghazali asyekh sapa Syekh Anil Kasni saking nyapu. Wa amarahu lan marentah ieu Syekhu ing Imam Ghazali birujui kalawan babalik ila baitihi maring umahe Imam Ghazali. Falamma raja maka samangsa babalik al imam sapa imam wa ta'addalan ngalewat ya Imam Ghazali ila madrasati maring madrasah Imam Ghazali wa huwa ya madrasatihi mahalu ta'limil ulum li talab ikut tempat belajar pira-pira ilmu li talabi kade pira-pira santri li talabati kade pira-pira santri. Pakola maka ngucap ya Imam Ghazali linasi kadoe manusia fi kada ing dalam mahalu ta'lim mahalu ta'ala ubina utawi panggonan utawi iki panggonan tala ubina iku amang-amangan kita masih biani semertane bocah. Waqad atulan teman-teman ngawehi ing Imam Ghazali Allah sapa Gusti Allah ulum ing pira-pira ilmu ad-diniyati kang bangsa agama. Wasorolan jadi ya Imam Ghazali hina idin ing dalam hari kala iki atahullah ulum iyaro iku nekadkeun Imam Ghazali andal jamal ulum ing sakune sakabeh ing satuhune sakabeh ilmu allati allamaha kang ngawurukan ya Imam Ghazali ing lati anas ing manusia hakiratun iku remeh dianggap remeh Imam Ghazali binisbati kalawan dinisbatkeun lihadil ulum kado ikila iki pira-pira ilmu allati apado kang geus ngaluberkeun ing allati Allah subhanahu wa taala ala qalbihi Imam Ghazali min gari kasbin saking tanpa usaha wa tabin lan kaangelan min saking Imam Ghazali radhiyallahu ke ambegnya dibere mah sarah marakil ubudiyah kene wae keterangan hikayatna. Al-hikayatul khamis bi adamil goplati ku tetep ing dalam mertelakan orang nonone lali lil khali kadue Allah kang ngadamel wa kana lan ono bandul masai sapa sebagian pira-pira guru ya khusui kunang tukaken ieu badu wahidan ing wong sawiji min talamidihi saking muride ieu badu bi ikbalihi kalawan madepe ieu talamid alaihi kalawan madepe ieu badu alaihi ing atase ta alaihi ing atase wahide. Pakola maka ngucap ashabu sapa pira-pira santrine ba'du lahu kadue ba'du bizalika ing dalam ikilah iki khusu ya khusu wahidan pada apa maka ngawehi ieu ba'du ila kulli wahidin maring saban-saban wong sawiji minhum saking aina talamid atau iro ing manuk wa qala lan ngucap ieu ba'du idbah nyembelih sira hu ing tayar bihai sulayaro kalawan sekira-kira orang ningali ing ayeuna ing tayar ahadun sapa wong sawiji sapa kang sawiji pamado maka lewat kulu wahidin sapa saban wong sawiji wadabihalan nyembelih ieu si wadabihalan nyembelih ieu kulu wahid atau ira ing manuk bimakan khalid ing dalam panggonan kang sepi wajalan temeka hada talmid opo iki murid wa tairu utawi tayar mahus sumartane hada talmid gairu madbuhin iku ana den sembelih. Pasalahu maka tatakon hu ing hada talmid asyaihu sapa guru ala adami ing atas cara nyembelih ieu si hada talmid. Pakola maka ngucap ieu si talmid ngucap amartani marentah andika ing ingsun an adbah ing arep yen ta orang nyembelih ingsun hu ing taer bihais layaro kalau sekira-kira orang ningali hu ing ayana zabhihi ahadun sapa kang sawiji walam yakun nan orang nanti nemu mau diun apa panggonan sawiji illa wal haku angin utawi Allah kang hak subhanahu yaro iku ningali ya Allah ing mode. Pakola maka ngucap asyai sapa guru lihada kadue ikilah iki amartani an adbaha uqaddimu ngadinginkeun ingsun
hada ing ikilah iki hada talmid alaikum ngariakeun ing atas sira kabeh idil golib kena utawi kakaprahane utawi kang kaprah alaikum ing atas sira kabeh hadisul khalqi iku tatakon makhluk atawa panggonan makhluk wahada utawi ikilah iki hada tamid gairu gafilin iku ora lali anil haqi saking Allah kang hak risalah kusyairiyah wa kada fi jauhar lu'lu'iyah ikayatus sadis pita'alluqil batin ing dalam martelakan berhubungan kang bangsa batin baina syekh ing dalam antara guru wa talmidihi lan muride ieu si syekh karena bandu talamid sapa sebagian santri mata iku maot saihu apa gurune ba'dun paroda maka ngarepkeun ieu si ba'dun ayatu mangem yen tang hatamkeun ieu si ba'du alkitab ing kitab indal qabring dalam sanding kuburune ieu si syekh pala marak maka samang-samangsa ngarepkeun ieu si ba'du aya kada ngarep yen tamaca ieu ba'du qala maka ngucap ieu ba'du kaadatihi kaya kebiasaane ba'du qoblal qiraat sadurung maca ngucap-ngucap ing lapat radhiyallahu ankum pasamia maka ngarungu ieu ba'du min qabri syaihi saking kuburan gurune si ba'du hatipan ing suara tanpa rupa yaqulu haring ngucap ieu hatib wa ankum ing lapat wa ankum adati syaihi kaya kebiasaan gurune ieu si ba'du fi hayatihi ing dalam waktu uripe ieu si syekh wata karoran ngabulak balik zalika opo ikilah iki sami'a miraron kalawan balenan wa fi yaumin ing dalam dina sawiji mah minal ayami saking pira-pira dina lam yasmi ora ono ngarungu ieu si ba'du al jawaba ing jawaban min syaihi saking gurune ba'du para ahu maka ngimpi ningali ieu si ba'du hu ing syekh pinaumi ing dalam turu pasala maka tetakon ieu ba'du ing syekh an adami ijabati saking ora ono ngajawabe ieu si syekh kaadati kaya kebiasaana syekh pakola maka ngucap ye syekh kuntu ono ingsun hina idin ing dalam ari kala iki adami ijabatihi masgulun iku lagi disibukkeun bitauzi isawabi qiraati kalawan ngabagi ganjaran babacaan wong sawiji kana kang ono ieu ahad yuwakiluni iku ngawakilkeun ieu si ahad ingsun fi zalika ing dalam ikilah iki qiraat fawaid mukhtarah likaya sabi apil apiatil khianat iku tetap ing dalam cidra pugasan cidra li syaihi kadue guru Ruwiya dan riwayatkan anna murid apa satune murid talaba iku nyepri ieu murid min syekhi saking gurune murid ayu alima ing arep entang ngawurukan ieu syekh ing murid al isma adom ing ismal adom Fa'atahu maka ngawehi ieu si syekh hu ing murid sayan ing sawiji-wiji mogatan kang den tutupi di kadonya dibungkus kalau ngucap ieu syekh ausilhu nekakeun sira ing syekh ila muridi maring santri ingsun pulanan tegese kepulan faqada maka ngalap ieu si muridan hu ing syekh sumapatah maka kari-kari ngabuka di jalan tadi buka naon isina gara-gara ngabuka ieu si murid hu ing syekh pitariking dalam jalan liandur darapan yang tandingali ieu si murid maing barang pi kang tetep ing dalam syekh Pakharaja maka metu minhu saking syekh paratun apa beurit dibuka teh beurit aduh teh Raja maka babalik ieu si murid di kamalil gaiti kalawan sampunane muring-muring bendu palamara maka samang-samangsa ningali hu ing murid syekh sapa guru tabassama maka mesem ieu syekh wa qala lan ngucap ieu syekh ya khonin hei wong kang hianat ilam takun lamun ora ono sira aminan iku wong kang dipercaya lipak rotin kadue berit pakai patah kuno alibuh kaya opo ono sira aminan iku kang dipercaya li ismil adom kadue ismil adom jadi alaikatu samin piara dati ing dalam ngajar nafsu dinda tolabi ing dalam narikan nyubrih ilmu
Yukaden hikayatkeun anal jumlata min talabatil ilmi satuhune golongan akeh min talabatil ilmi saking wong kang nyuprih ilmu minhum iku setengah saking talabatil ilmu al Habib utawi Habib Hasan bin Shaleh al Bahri kana ono gida opo kana iku ono gida opo sarapane ieu talabatil ilmi atamro iku kurma matahi sumerta peperasan bibijian atau meres biji atau peperasan bibijian Pada maka awe hadiah badul jirani sapa sebagian tetangga marotan ing dalam sawiji balen ilaihi maring talabatil ilmi al kubra hubza ing roti sobahan ing dalam isuk-isuk kamasan lan sore-sore palama akulu maka samang-samang samangan ya talabatil ilmi al khubza ing roti nakodo maka kurang nuruhum apa cahayane talabatil ilmi walam yajidu lan ora nemu ieu si talabatil ilmi ma ing barang wajah dukang geus nemu ieu talabatil ilmi ing ma qablu ing dalam sadurung pangan aklu khubza sama meh sanggeus gara-gara ngadah roti biasa nage korma yang ngabarasan pokok talaran biasa ngeunah tadi sekali ngeunah geus kebiasaan kapan di pikiran teh yang makan enak wae keur ngaji mah mun geus ngeunah sakali teh lain mikiran talaran ieu kalah para jauh maka pada babalik iya si talabatil ilmi ila memaring barang kanu kang ono ya talabatil ilmi alaiku tapi ngatas ima min akti tamri bayani saking mangan korma balik deui kana korma ana imratan satuna wong ngodan jaat iku temeka ieu si imra ila Syekh Abdul Qadir Jailani biwaladihi kalawan ngagawa anake imroah wa qalat lan ngucap ya imroah raaitu ningali ingsun qalba waladi ing hate anak ingsun syadidat taluke bika ing banget gumantung bika kalawan tuan wa kharajtu lan metu ingsun an haki saking hak ingsun pihing dalam walad lahaka dua tuan bakhoda maka ngalap ya syekhu ing walad wa amarolan maranta ya syekhu ing walad bil mujahadati kalawan nemen-nemeni wasuluki tarik lan ngambah dadalan maring ma'rifat ing Allah Bajatu maka tekahu ing walad sapa biange walad yauman ing dalam dina sawiji pawajatu maka nemu ya ing walad nahilan hale kang kuru musparon kang pucat min asari ruju saking piro-piro labete lapar wasyahri lan melek loba peut kurang sare loba hudang waktil khubji sari lan mangan roti saking gandrum patarokat makan ninggal ya hu ing walad wadakholat lan manjing ya li syekh kadue Syekh Abdul Qadir parat makan ninggal ya baina ayadahi ing dalam payunana Syekh Abdul Qadir dujajan ing daging ayam ya kulo kang mangan ya syekh ing dujaj pakolat makan ngucap ya ya sayyidu Gusti ingsun takulu mangan tuana dujaja ing ayam wa kulan mangan waladi apa anak ingsun syayar ing gandrum wa doa maka ngadokon Imam Syekh Abdul Qadir ya da ing tangane Syekh Abdul Qadir alal idom ing atas piro-piro babalung wa qala lan ngucap ya syekh kumi biidnillah tangi sira babalung biidnillahi kalawan idin Allah Pakomat maka hudang ya si dom Pakola maka ngucap ya syekh ida sorotat kala dadi ubnuki sopo anak lanang sira wedon hakada ke eling-eling mana kumi biidnillah yakul maka becik mangan ya si ibnuki maing barang sakang kerap ya ibnuki kadahar lagi bisa gitu mah karamatil awliya Qala Syekh Ibnu Hajar al-Haytami rahimallahu taala qasaitu nahan ingsun cenah il jami'il adhari ing dalam mananya perpustakaan namanya Adhari Mesir buku perpustakaan Jamil Adhar
minal ju'i saking lapar maing barang latah milu kang orno nanggung ing ma kuwal basyariyati opo kakuatan manusia. Laula ma'unatallah lamun tah ora nono utawi pitulung Allah azza wa jalla wa taufiquhu tegese pitulung Allah bihaisu anna kalawan sakira-kira satune ingsun jalastu iku duduk ingsun pihi ing dalam jami'il adhar arba'asin ing dalam papat pira-pira tahun maduktu ora nono ngicipi ingsun Allah maing daging ila pilai angin ing dalam bengi sawiji duina kang den ondang kita liatin kena arah mangan tahlil kain tahlil ya faizan aina tahlil faizan maka ing dalam ari kala iki duina hum utawi ieu lahmun iku daging lam yuqad kang ora no dipanaskeun sapa ling atase lahmun pantadorna maka ngente-ngente kita ila pantadorna maka ngente-ngente kita ila andi baharo temeka maring ian tajadi tengah-tengah alailu opo malam sumajina maka kari-kari den teka akan sopo bihi ialah mun faidan maka ing dalam ari kala iki jina bihi wa utawi ialah mun ya isun iku garing kamawa kaya barang kamu ta ieu mah palamastati maka ana kawasa ingsun dinu saking lahmun lukmatan ing sahuapan Hikayat tutasnya apel itiaring dalam milih-milih guru as-sodiki kang bener rawiyan al Imam Bukhari rahimahullah ta'ala kharaja iku metu Imam Bukhari subuh halanya pri Imam Bukhari ala hadis ing hadis sawiji min rajulin saking wong lanang para amakan ningali ya Imam Bukhari ku ing rajul qad harobat iku teman-teman melayu parosuhu opo jarane ieu rajul wa huwa hale utawi ieu rajul yusiru iku aweh isyarah ieu rajul ilaihim maring paros biridaihi kalawan solendange rajul ka anapi kaya satu nepi iku tetep ing dalam ridaihi syairun opo ono gandrum pajaathu maka tumeka ieu si paros hu ing rajul Pakhoda maka ngalap iya si rajul ha ing paros pakala maka ngucap yang Bukhari akana anata ono maka ikut semertane sira syairun opo gandum kala ngadawi iya rajul lah orang ono walakin alhamtu tetap ini aweh cipta ingsun ha ing paros pakwala maka ngucap Bukhari la akhudu mua bakal nyokot ingsun ala hadis ing hadas sewiji aman saking wong yak tipu kang bohong ya siman ala bahima ada sepiro-piro raja kaya karak ngabohong kahayawan mesti nyokot Imam Bukhari mah kok ngabohong kajal nah Allah